Wes dah mulai sekolah. Mulai sekolah golek. Warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana channel aku Sablit. Warga cerana lagi pemirsa aku lah. Sekolah langsung ngundoi pelem. Kowe sing ada anu. Apa ngundoi pelem lek entuk cok iki lho mateng. Sing makani tuwek iki ya. Gak sukan nom tone. Iki pemirsa wis tuwek. Boleh wis ndek esuk terah rasan-rasan kok. Lah yo, lha iki mang Pak entuk cok mateng. Iki dipangan duwi entuk cok. Wih, dadak tok klambinem kok. Ndak salin. Ndak salin sik ah. Ya lek nek arep ganyang. Ya engko nek wis mateng. Kuwi. Pak ning Tegal. Kowe perang wet, Lek? Duwi engko dadak tok nih. Pak kuwi engko nek gak atos dodoke ndak gak bosok. Iya. Kuwi dhuwur. Berarti gak patek dadi yo, Lek. Biasane iki nek gak enek peleme udane angel. Biasane ngono. Maksudnya nek pelem gak dadi. Setelah deknane wayah pentil ka udan jare. Lah iya. Sing cilik sing ijo-ijo tak Dek, sing gak ijo jojok ijo iki tuwek. Apane wi Aja ceblok wi kok anu. Pondok. Ijo iki nom sik ijo. Iki lho Pak, kowe lho ijek bir anu. Kanker ngagi. Anu ya gawe seser. Jalu yo. Kita gua ning ndi? Duwi dadak tok, aja melok kowe. Apa dikon nampani Pak? Iya. Lah kuwi kabeh kuwi, Pak. Kuwi jupuk kabeh lah. Wong duwi kon salin sik ya ngono cah. Kalau ndang salin sik. Angel lek kombane. Wes to ndang salin sik. Apa? Wes tak babat iki, wes mati kok. Kuwi lho ijek sing ning Panding tra. Iya. Iki lho Pak ketoke mateng, Pak. Iki lho, Pak. Hah? Kowe tempane. Ketoke kuning abang iki lho. Gak pas loh. Yo mek adan. Aja ceblokno wi banyak kok. Laris. Laris koyo di. Ya Allah, duit tak mblodet iki. Gak lemah sik. Aku buka pantike. Iki lho. Kemlade iki lho Pak ketok sisan, Pak. Timbang menek. Oh nek wae sik nom iki yo awak. Kemlade maksudnya dijupuk kemlade iki. Oh ayo, coba ra kena iki yo urip neh karo nakal. Iki duwe mah rek nampani. Dhuwure gak tuwek iku dhuwure. Kok gak dipenatos kek? Dipenatos sik lah. Iya lumayan dadi yo. Lah kuwi lho sing sitok gak tuwek kuwi. Sitok kae. Iya. Iya. Lah kuwi. Kuwi menek jane dhuwure. Pak, iku pokoke gapok kuwi. Dhuwure gak iso menek mendhuwur neh. Kelanggar. Nek ra medun, iki lho Pak kuwi lho gedhi.
anu iki njupuk sing ning kandang, gantol ning kandang. Oke. Engko tampani. Lah gak diundoi mateng sitok-sitok entek dipangan Pak Empi. Dicukuki dhewe sitok-sitok. Wih lho peloke mang. Gak dipendem. Ora geduk iki tuwe apa ketoke lah. Tampane nggo jane nggo kae. Rasa-rasa ngene. Ya kuwi lek nggo kelapi lho, jewerno, lap. Iki kok gak benyut, Pak. Ini terampil, Pak. Empuk, Pak. Iya. Ini kedecek ini. Tak binem yo ora mbok lebokno. Mateng neh. Hah? Wis, Gak sepur. wis. Lah gak enak sing rubah. Kerek rubah kok. Iki lho, Pak, gambyokan ku lho. Gerangan. Iki lho. Pak iso nangkep ora, Ju. Wah, iki, Pak. Lah kuwi Sitok-sitok. awas wi enek krotone wi. Nom iki. Yo nom yo aja lek nek ngono. Iki apa aku ora tuwek, Pak. Lucu nom. Flo, sing retak-retak sampenya sing enom. Oke. Yo, nah kuwi. Wah, loro-loro. Lho, Ya tuwek mateng le. mateng. Delok mateng. Ore, dapat mateng lagi. Kelape gak mbok balekno. Engko ngelapi kayak dingklek engko lap dingklek. Lumayan ta. Mateng. Gak ketok. Kuwi gak tapi gong tuwek kuwi. Sing busik, Mak. Ya iki nek iki ya wis Pak iki lho. Iki lho. Kuwi panduan. Iki lho. Ih lah kuwi ngisore. Lah, heeh. Iki kok ada. Ada. Nah, kliwat tuwek to. Bosok. Wis entuk mateng nah. Mentah. Iya. Iya. Hah? Wis. Aku sih. Oh lho, Aku sing golek aku kok. dibagi hasil pokoke. Dibagi hasil kok rak pinukan sing entuk mateng legi-legi. Keker. Nom-nom ya. Iku lho. Lho. Gede-gede, Pak. Gede-gede, Pak. Aku. Iki akeh ya. Heeh. Iki nek jemaah legi kebyoki, Pak. Ngerti mateng iki. Hah? Ora blenger aku sing tak oh. Aku. Kuwi lho, Pak, sing kuwi lho. Dhuwure. Iki lho gombyokan lagi sing dhuwure kuwi lho. Iku lho, Pak. Kuwi jek tuwek, jek 6 iku mak kaya. Hah? Iki betul. Iya. Nom. Ya wis lah nek ngono. Aku roh 6 apa tuwek. Ngunduh gelem. Oh, lumayan. Tukokno karbit. Yo. Lah kuwi gak luwung dhuwure. Mateng. Yo. Mateng kuwi. Bek mateng aku. Iya. Iya. Mateng-mateng alhamdulillah. Panen. Yo si tok ede aku sing gudi. Sing aku loro sing Aku sing gudi sitok nggo. Kaya wis tuwek, neng kaya sing sampinge krokot-krokotan. Iki. Yo. Wah, bener ter. Nah, kuwi. Terampil. Maaf. Urung mlebu ta? Ora mlebu. Lu. Nom. Iki apa? Kamang masih ending kerasan kayak mentah, Pak. Hah? Pak iku urung neng
Aja wi, kan kok kembangnya coklat lho. Gak aku kok. Bapak iki nombak. Wis, Pak. Wah, Hah? Iki nom, iki tuwek. penyepai. Ijo iya. Iki lho, Pak. Sik lho ketoke. Sing yang cilik yo. Iki lho. Jejer telu ku yo. Sisa lor. Kotae matang. Lah dhuwure kuwi. Lah kuwi. Sisa lore. Sing jejer telu kuwi lho. Ya wis, aja mbok senggoli nek ngono. Yeay, matang papat. Kita iki mau entuk sing mateng-mateng 5 pemirsa diuceki siji lam siji. Iki duwi sowane Mas Cat diarep di eksekusi di dadake jere mbok ben atus dhisik. 10. Ya ki pindah melok. Madhep rono kowe. Kuwi gak mateng Pak kuwi. Lah kuwi gak mateng. 16. Lah melok ngitang kuwi. 25. Piye 25? 29 ya 30. 30. Alhamdulillah. Akeh yo hitungane lah yo. Bersyukur alhamdulillah panen. Yo go mlebu mah. Tak kaya Pak. Iya. Aja sing kae ben lah kae pisanan kok. Ben mateng wit ae.